Surung ana nggih Mu'ad bin Jabal niku badhe makmum Kanjeng Nabi terus pulang. Pulang terus fa'amma masjidah qaumi terus di kampungnya beliau jadi napa? Imam. Berarti kan salatnya salat napa? Ya ada. Salat ada iku oleh senajan to asar, mergo ana sebab. Nggih dadi salat bar asar kan gak oleh nggih, kecuali ana sebab. Nah termasuk sebab ku ya ada. Iku ya iku mau Mu'ad makmum Kanjeng Nabi badhe niku pulang asar padahal salatnya salat asar pulang ngimami napa? Kaumnya. Begitu juga maghrib. Lah banyak yang sholat makmum Mu'ad itu wong sing ontane ditinggal ning Tegal, ning gone alas lah dingon. Ya ana sing kesusu badhe urusan. Nah Mu'ad iku macane Quran suwi. Niki cerita betapa kiai ngukumi orang itu kadang salah. Walhasil saking suwene Mu'ad ku ana tiyang sing mufarokoh, diada tinggal Mu'ad ijek salat dibalap dhewe. Dadi misale kono maca surat Baqarah diselip di Baqarah dilawan kulhu ngoten nggih pokoke. Lha wonten iki tenan nggih Baqarah dilawan napa? Kulhu kan otomatis keselip kan? Keselip terus selesai. Ya si Mu'ad ini sahabat Mu'ad ini pede sekali sampai beliau ngendikan apa kamu lihat apa yang dilakukan orang munafik itu? Mengomentari si Arabi tadi itu munafik karena dia sholat sama saya terus bubar sebelum saya selesai. Itu munafik. Ya, orang Arab kalau ngukumi kan enggak basa-basi, munafik. Apik wong Jawa, nek ora cocok mau muni gendo, kurang ajar, wong ora jelas. Mulane aja kaget wong Wahabi. Orang Arab itu memang enggak cukup referensi dengan istilah-istilah. Jadi misalnya ora cocok wong ya musyrik, kafir, munafik. Nah wong Jawa kan enggak. Misalnya ora cocok ambek wong sing ngomong bajingan, wong kok ora cocok rondok sedengan ora jelas. Terus misalnya ora cocok meneh, wong nganggur. Pokoknya ora ngindari bahasa-bahasa sing ekstrim. Itu munafik jari Mu'ad. Walhasil terus lapor Nabi. Orang Bedui tadi lapor Nabi, Mu'ad dipanggil. Itu kata Imam Bukhari, Nabi itu tidak pernah semarah itu. Mu'ad dimaki-maki oleh Nabi, dimarahi. Afattanun anta ya Mu'ad, afattanun anta ya Mu'ad sampai 3 kali. Afattanun anta ya Mu'ad, kowe iku tukang fitnah, kowe iku tukang rusak agama. Inna minkum munafirin. Di antara kalian ngajak agama tapi dadekne wong mlayu saka agama. Yaiku mergo nak salat kesuwen. Kowe nak salat iki maca sabihisma aja kesuwen. Kena kesuwen wong ora seneng salat. Ya itu akhirnya kiai-kiai kata sing salat cepet. Nah, iku ya ana daline dadi salat cepet iku. Paham ya? Dadi salat cepet itu hadise sahih. Dadi mulane ngono ki salat kok kesuwen. Lah anak salate wae kon cepet, berarti ora usah paket wiridan. Apa artine salat cepet nak bariku? Wiridan. Akhirnya akeh kiai ngalim gak wiridan. Bariku sesuk ana sing niru ora ngalim, ora usah wiridan. Nah, semua iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ana ceritane, kabeh ana asal usul. Iki aja niru aku, goblok nek niru. Tapi aku ora usah niru kowe, goblok pisan ta. Dadi sokoke. Lha niku hadis sahih, inna minkum munafirin. Akhirnya Mu'ad itu sampai berharap aku nganti kepengen Islam saat ini. Sedurunge ra Islam maksudnya lagi iki aku rasane dimaki-maki Nabi sampai begitu. Artinya ngeten nggih. Ketika Mu'ad Arabi salah, ternyata yang salah Mu'ad. Jangan-jangan kalau kita ngaji Senin wae wong ngantor, wong kerja, wong macam-macam samsung awan. Masyarakat ra gelem ngaji, Allah bener ora ra gelem ngaji karena ini ada syariat pengangguran massal. Kowe ra iso komentari wong kok dijak ngaji. Cara Nabi jek sugeng, mungkin kita yang disalahkan karena munafirin wae wong golek dhuwit kok dijak ngaji. Lho salat luwih apik timbang salat mek ngaji apik endi? Mbek salat mesti bener wong imaduddin sok. Salat fardu. Amulane kiai-kiai alim itu ngindari ngaji jam kerja. Terus nek ora teko ora usah ditakokno. Sing ora teko ya apik. Sing teko ya apik, sing ora teko ya apik yang dianggap diurusan. Lho tenan nggih, kula bek ngaji teng mriki suatu saat kok Mustofa ra ngaji, mboten ngarah kula takokno sebabe napa mboten. Misale sebabe gedeng kula ya sah, gedeng kula ora murtad. Gedeng Nabi kan murtad, nah gedeng kula mboten murtad. Misale sebabe wedi bojo ya wajar. Ayo, sebabe lara sok ben tuwa ya wajar. Misale saiki ora seneng jenengan Gus ya wajar. Wong ala-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir apa hadis. Ya normal kabeh, apa yang ndak normal di dunia ini. Terus hadis kedua yang diceritakan kalau ini tidak mutawatir. Suatu saat Nabi ngaji tenan mulang teng teras masjid. Ya Nabi Muhammad niku mboten nrimo kiai Nabi tenan.
teng teras masjid mucal. Pas tengah-tengah mucal itu ada seorang pemuda cuek, nggawa pacul Nabi diliwati. Enggak melok ngaji Mas. Terus ada sahabat yang ekstrim ngomentari sial betul pemuda itu, ada Rasulullah ngaji, dia lewat saja enggak berhenti ngaji. Celaka dia itu. Nabi dengar si pemuda tadi dikomentari sahabat yang ngaji, kata Nabi la taqulu hakadha, kamu jangan komentar demikian. Dia itu bisa saja kerja untuk iffah supaya tidak minta-minta orang, itu sunnah saya. Atau kerja untuk keluarganya, untuk ibunya, itu juga sunnah saya. Dan Allah mencintai orang mukmin yang kerja. Faham ya maksud? Artinya Nabi malah membenarkan pemuda itu yang cuek tidak nopo ngaji. Nah, semenjak itu sahabat juga saling kritik. Nah, ini peringatan kayak kiai-kiai sing ngaji awan-awan jam kerja. Wong Nabi mawon ngaji sahabat do liwat tenang ditinggal kerja dada. Iku nabi tenan. Kowe trimo kiai. Mana kula sering gujo yen anak aku kiai paling sukses. Lah kok saged Gus? Gus sing ngaji tak lem apik, sing ora ngaji ya tak lem. Apik. Wonten kiai nek ana jamaah ra ngaji ngamuk-ngamuk, marine tak kandhani kula. Tak kandhani sing ra ngaji luwih bener timbang sing ngaji. Kok saged Gus? Lah iya kowe ngaji ngongkon wong kon apian mbek anake, apian mbek ibuke. Lah sing saiki sing ra ngaji lagi ngomong anake, dadi wis nglakoni. Nek sing ngaji lagi ngrungokno. Akhire mikir, waduh, kok ngono lho Gus? Lah iya sing ra tekone pengajian niku saiki sedang mengaplikasikan ilmune. Lah sing teko iku wong nganggur muk ngrungokno. Dadi luwih dhuwur sing ora teko terus. Lah kowe nak ngaji kan mulang, wong kudu ambek anak sayang. Lah saiki sing ra ngaji udah ngejak anake bakso. Berarti wis ngaplikasekno ngaji. Kok ngono lho Gus? Lho tak latih legowo malah. Dadi kiai sing legowo, paham ya, sing dadi kiai sing napa? Legowo. Lah yang dianteni Islam tuh maksiat, kecuali sing ora ngaji krana demenan utawa main oplosan, iku ora bener. Lah iku ora sing dianteni Islam napa mung napa maksiat. Eling-elinge wa daru zahirul ismi wa batina. Jadi mulane dadi perdebatan ulama usul fikih, apa kita kayak Nabi apa ndak? Kalau dalam banyak hal ya ndak, karena kalau Nabi itu meskipun ulama warasatul anbiya, kalau Nabi itu spesial, orang yang menentang itu menjadi murtad. Kalau nentang ulama atau kiai, jangan-jangan kiainya yang salah karena bikin pengajian di jam yang tidak tepat. Seperti Mu'ad tadi, dia ngimami dengan cara yang tidak tepat. Yes kita cocok ra cocok hukum itu udah diomongno. Kalau sering diprotes kiai-kiai ngono mari wong wani kiai Gus. Yo ora usah perhitungan ngono kiai kok ora ikhlas, ora usah perhitungan. Pokoke hukum diterangno, ora usah kakean apa? Perhitungan. Kula dereng nate tarawih Ramadan 30 genep nganti sakniki. Tapi aja tiru. Nggih mboten ndelik nggih biasa. Nggih tangga-tangga nggih ngerti kula sering ra tarawih. Tapi wong gak yakin, wong ku yakin Gus bae ora krana gedeng tarawih. Mesti pisan pindho, Pak. Iku wis sunahe para nabi, para ulama dhisik. Aja sampe tarawih ku full, mari kok diarani wajib. Jadi mesti ana bolonge kula loro telu. Tapi kena niru getun Ramadan pisan wae kok bolong telu. Lah ya kodok itu traweh dhewean mbek pangeran jam 3 bengi atau jam 4. Tapi yo kudu ulama gue mergo ngoten niku ulama iku nggawa umat kathah. Banyak satpam sing gak iso traweh mergo tugas. Banyak orang yang mergo adol bakso ra iso traweh. Ana kernet ra iso traweh. Banyak umat Islam sing kepengin traweh ra iso traweh. Nak nganti ulama kabeh majibno traweh, Ramadan pisan ora traweh, buangkune Islam apa? 100 tahun pisan. Lu sing kepengin traweh reso traweh ku pirang-pirang. Iku nak nganti dadi konsensus elek. Separuh Islam mbok hukumi. Mbok hukumi napa? Elek. Iku sirine kena napa Nabi namung traweh hari ke-6 semenjak iku terus boten traweh salat teng dalem. Tapi Umar ngerti nak Nabi ning dalem mau menghindari diwajibno. Mulane Umar tetap traweh jalan terus. Dadi Nabi ne lahiran sahabate terus. Lah zaman dhisik biasa saiki geger. Kok ora seragam, enggak ada standarnya. Bangunnya Nabi PNS tapi ulama karepe saiki kabeh di PNS no kabeh ono napa? Standar BAM. Kabeh riwayat hadis sahih sepakat Nabi salat pas Ramadan itu hanya hari ke-6, bari ndelik. Terus Sayyidah Aisyah ngomentari sesungguhnya Rasulullah itu mencintai amal itu, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap
fardu, dianggap wajib. Paham sih kalau maksudnya. Terus ini peringatan ke kulo jenengan, jogeman gawe ukuran pribadi. Nggih gawe ukuran apa? Pribadi. Mulane dawuh hikam wong iku ngukumi iku mergo keliru nafsune. Mulane cara hikam kowe tumuk kitab hikam ngritik wong medhit mboten enten. Sak huruf ora tau wong medhit disalahno ning hikam. Mergo cara ilmu tasawuf medhit iku ora ono. Sing ana iku tomak. Kowe iso ngukumi medhit wong sing kira tomak. Misale kula mbek Ruhin gak tomak blas, terus Ruhin gak ngekeki kula, ora tak hukumi medhit. Mergo kula ora duwe tomak. Dadi kowe ngukumi wong liya medhit iku ngenteni kowe ngukumi tomak. Berhubung tomak kecewa darani medhit. Nah kira di kepentingan kan ora bocah wayu mlete sombong. Kowe ra di kepentingan seneng kan gak darani sombong. Barang kowe kepengin entuk perhatian ra nakoki kowe, wah sombong, roh aku ra takok. Lah nek kira di kepentingan, kowe wong ayu-ayu ning Jakarta kira kenal lalu lalang liwat ra takok kan gak masalah. Karena Anda tidak punya kepentingan. Mulane cara tasawuf sing ngerusak hukum iku nafsu, termasuk ngukumi wong liya medhit ya mergo dhe nafsu. Toma, ana cahayu mbak arani sombong, mergo mbok lamar ra gelem terus kowe darani sombong. Padahal cara pangeran bener cahayu iku untuk kowe musibah kan. Itu kan. Nah begitu juga kiai. Sebetulnya kiai iso mlebu swarga mau santri sitok. Mulang santri sitok ikhlas swarga, ngimami jamaah sitok swarga ikhlas. Terus duwe tomak. Tak rewangi awan-awan mara masjid, jebule makmumku mau telu. Lha iku malaikat yo janggal, wong 13 dadekne swarga kok butuh telung soft. Akhire uring-uringan kan. Desa kene yo apa ora makmur masjid, neraka kabeh. Yo kiyene neraka pisan, wong barang ra wajib kok diwajib-wajibno. Wis keben ora jamaah Allah. Wong trimo fardhu kifayah. Supaya ana loro telu ngrameni masjid bengak-bengok ning speaker wis apik. Pokoke ana siare. Mulane Abdul Qasim Al-Junaidi ditakoki wonten tiyang tengah-tengahan kerja. Nak jamaah diamuk majikane, nak ora jamaah kehilangan fadilah jamaah. Jare Abdul Qasim Al-Junaidi sholamun faridan, salat dhewean nek sementing iso nafkahi bojone. Ketika ditanya, bukankah jamaah itu fardhu kifayah gini-gini? Aja sampai gara-gara jamaah kehilangan nafkah engko wong nyalahno salat. Orang bisa dibalik kan. Jangan sampai sholat itu jadi tersangka. Nah, misalnya kira iso mergawe pas ngedaro roti, bu mergawe gara-gara jamaah ra iso kerja, terus bujum ngamuk, gara-gara jamaah. Jadi jamaahnya tersangka kan. Jadi kita ini bisa dibolak-balik. Apa nyelamat no jamaah, apa nyalip no pekerjaan? Ya pekerjaan. Ya tapi ngono iku ora usah dadi hukum, nek dadi hukum kok wong kerja kabeh ora jamaah. Nah, tapi nak jamaah kabeh ora kerja, semua wong lelaki penganggur dalie. Maaf Dek ya, ini demi syariat Islam sehingga saya tidak perlu. Yo repot. Lah iku pentingnya ulama. Ulama itu yang tahu betul ahwalu Rasulillah, anwa utahawuli Rasulillah. Jadi kabeh sing dadi variasine prilakune Nabi ku dia tahu, punya memori. Masyhur kan Nabi ngendikan aku sholat asik. Dewe Nabi aku masuk sholat terus asik. Kepengen fautiluha, aku kepengen dawakno salat. Fa asma'u buka as-sobi, terus saya mendengar nangisnya cah cilik. Fa atajawwazu fi sholati, terus salatku tak cepetno. Mergo aku saake nak sebagian makmume itu ibunya anak kecil itu. Terus Nabi gawe kaidah idza amma ahadukum falyukhaffif, wong nak dadi imam salat iku kudu cepet. Fa inna fihim ad-dhaif badal hajat, karena di antara mereka ada orang lemah badal hajat yang punya urusan. Misalnya supir bis leren kepengen makmum mergo ana jamaah, imame wengkek macane sawi. Penumpangnya ora misoh. Wah kata. Jadi soal wis pokoke ngadil kula lah, pokoke nak hukum ora iso sampe individu. Lah nak kepen salat khusyuk dhewean sing suwi ya dhewean ning omah. Ekspresekno ning salat sunat iku nek ape salat sunat ya jam 10 bengi nganti subuh sak karep-karepmu. Ternyata tenan kan, pas dhewean ra kelar suwi, pas makmum akeh suwi. Mulane kaya imam-imam Malaysia sering digojlok ambek imam Indonesia. Termasuk imam-imam ning masjid-masjid gede sing gaji. Mandek man ke salat terus. Jadi per salat itu nilainya sekitar kalau diuangkan tuh 500.000. Pokoknya 1 bulan itu imam masjid di Malaysia itu gajinya 50 juta. Terus nak sing tukang adzan ku piro? Terus sekarang ketemu Kiai Indonesia digojok, mandek man ke salat terus. Perkara tiap salat iku digaji.
Ora malah repot kena nganti pangeran pirsa salatem iku perkara digaji. Utawa Allah pirsa salatem perkara makmume akeh. Nek ora pati akeh makmum ora pati salat. Dan iki bedane nabi mbek liyane nabi. Dadi eling-eling nggih. Nak nabi ku mesti bener ya. Mulane sing nentang mesti salah. Tapi nak kita sekalipun kiai ulama ana kemungkinan kita yang salah. Buktine kaya kasus Mu'ad tadi, yang disalahno malah sinten? Mu'ad. Terus kalau terus wau sahabat sing cuek ambek Nabi pas ngaji, sing disalahno Nabi justru sing ngomentari elek. Nabi membela pemuda itu. Lan eling-eling gitu terus syariat Islam niku pokoke gampang nggih. Basyiru wala tu'assiru. Napa? Basyiru wala tunaffiru. Yassiru wala tu'assiru. Dadi pokoke syariat Islam sing gampang, sing ora dadekno wong bosen. Sing nyenengno, sing ora dadekno wong gedeng. Wis pokoke gampang. Kados kiai-kiai alim-alim riyen. Salat kadang kancinge klambi urung bener wis takbir wis. Kadang-kadang ya kukur-kukur wis. Kadang sarungane ya urung bener wis napa? Takbir. Bareng konangan santri ini, "Mbah, wau jenengan salat ketok udele, Mbah. Udele lho orang isore udel." Ya, saking ngalime spontan inna wa la yang zuru ila swarikum wa sadikum wala ila udlikum. Walakin yang zuru ila qulubikum. Allah ora ndelok klambi, ora ndelok pakaian sing didelok iku ati. Adekne saking mangkle bela awake wala ila udlikum. Wong badune wis kadung ketok napa? Jangan-jangan kono anak salat tak parah. Kula riyen sering makmum kiai-kiai sing lugu-lugu ngoten urung dikancingno ya takbir. Senak salat ora doyani wis gak meyakinkan nek carane salat. Salate mboten napa? Meyakinkan. Ya tapi tiange ikhlas. Timbang semu yakinkan tapi mboten napa? Ikhlas. Awang mboten delok penampilan tapi delok napa? Ikhlas. Pemene nak fasae mergo order. Wes malah. Dieling-eling gitu. Terus kita niku kudu ngaji mbek ulama. Terus ojo sampai barang ora wajib ku dianggap napa? Wajib. Mulane masyhur Imam Syafi'i nek ana salat jenazah kok sing teko akeh ndekne ra teko. Angger takoki kok mboten teko sing teko wis akeh. Nek wong ra teko ndekne teko. Wae ndekne pantangan ana barang ora wajib kok dikira napa? Wajib. Dadi iku tugase ulama. Kok nek mboten ngoten ki sakake. Misale traweh kabeh kiai ulama komentar betapa pentingnya traweh. Berapa saudara kita muslim sing ra iso traweh karena profesi pekerjaan, dia satpam, takut majikan. Dia tukang jaga toko. Dan mereka menjaga toko macam-macam demi syariat Nabi ora nyolong. Coba orang yang jaga toko itu kan ingin nafkahi keluarganya tanpa mencuri, tanpa tomak, tanpa minta-minta. Iku ajarane sapa? Kanjeng Nabi. Hanya karena gak traweh mbok komentari. Sak poso pisan nek gak traweh. Coba sekarang saya tanya, mencari halal itu wajib. Kabeh ulama ijma, thalabul halal itu wajib. Traweh mau sunnah. Makanya ulama harus punya nyali, kadang-kadang gak traweh. Tapi aja delik lho biasa. Tapi aja syariatno. Lah nek ora traweh berarti kayak ngaku ulama. Sombong berarti, Pak. Mulane traweh wae ben gak ngaku. Tapi ulama harus begitu. Kewani nglodangi sitok gak delik. Ya ayo wae traweh malah rokokan ya aja rokokan maksudnya aku ben pantes ya. Ora usah traweh tapi ora usah napa. Ya tapi nak cara kula nggih niku wae. Kalau itu terlalu ekstrim ya tetap traweh tapi tunjukkan pada mereka yang sedang ndak traweh bahwa itu ndak apa-apa. Nggih bahwa itu tidak napa apa-apa. Jadi wa ing niki hadis teng Muslim nggih nrungokno kita iki ngeten. Dawuh Sayyidah Aisyah wa in kana Rasulullah kana Rasulullah la yuhibbul amal wa huwa yad'uhu ma khafata ayyufradu alaihim. Saya bersaksi kata Sayyidah Aisyah, Nabi itu sangat mencintai amal itu, tapi beliau harus meninggalkan karena takut dianggap wajib. Jadi Nabi bawa ngamal, itu Nabi tersiksa betul. Kalau roh tenan gitu, gini riwayat ini rungokno tenan gitu. Suatu saat Nabi itu masuk Ka'bah, nggih Ka'bah sing kondang, sing keramat nih. Masuk Ka'bah, beliau itu senang sekali masuk Ka'bah, senang sekali, sangat senang. Habis haji, karena lama sekali Ka'bah dikuasai orang musyrik. Terus ketika beliau menguasai Ka'bah, kunci diminta dari Utsman bin Tolkah Al-Hajabi itu. Diminta Ali terus dibukakan. Terus Nabi asik sekali, happy sekali beliau masuk Ka'bah, ditemani Bilal terus sholat di depan Ka'bah. Sholat di dalam Ka'bah.
Corong Jawa kaul, saking kaule Nabi ku salat ning jero napa? Ketok ceria gitu, ketok asik. Tapi setelah keluar dari Ka'bah, Nabi kelihatan tersiksa, hazinan, kelihatan tersiksa sekali. Ya aluhul Ka'bah, kelihatan tersiksa sekali. Terus ditanya sama Aisyah, ya Rasulullah, saat tadi melihat engkau begitu ceria, begitu happy, mau masuk Ka'bah. Setelah keluar dari Ka'bah, kenapa engkau kecewa? Kenapa engkau kelihatan sedih? Ya Aisyah, saya ini getun, aku itu getun mau sholat mlebu Ka'bah. Nak nganti umatku nganggep iku sunat utawa penting terus maksa mlebu Ka'bah rak repot. Piye iki jajal? Mulane kabeh ulama akhirnya ada banyak ulama mengatakan mlebu Ka'bah gak sunat. Mergo Nabi getun. Lho ya ana ulama sebenarnya ayo jajal. Ayo delok ning takbir kitab sing gede-gede mlebu salat jero Ka'bah gak sunat mergo Nabi getun. Saya gitu gue kebanggaan pejabat-pejabat di salat jero Ka'bah. Tetep ae tangkep KPK. Kalau seneng ngoten niku ben gak melete. Masane buka Ka'bah mergo pejabat ae tetep mulai tangkep apa? Jadi jangan kira semua yang dilakukan Nabi itu terus Nabi menganggap itu syariat karena Nabi itu tadi Nabi itu kalau tidak wajib ya tidak wajib. Ini penting kula aturaken karena kita ini punya umat. Nyuwun sewu nggih kula niku kiai nggih ya anake kiai roh tenan. Wong tangga kula niku sing kerja teng Malaysia niku kowe kadang dadi buruh PRT, kadang seorang ibu-ibu buruh ning Hong Kong. Ape salate pamit ning Thailand terus colong-colongan. Banyak saudara kita sing ape salate colongan. Kula gak ada santri, ibuke niku kerja teng Cina, ya ora rasane ngoreng babi. Nak esuk Ahad kon ngetero anake teng gereja. Niku hasil kerjane dingge ngirimi anake mondok. Terus kayak ngukumi piye? Jajal wajibno tarawih wong salat fardhu nyolong kok mbok wajibno napa? Kowe ora roh rasane dadi kiai apa kiai debutan yang ngene iku nak fatwa iku ora roh rasane probleme napa umat. Nggih nak padha kula nganti nangis, Gus kula nu kerja teng Cina kadang nggih goreng babi, kula nak akad kan ngetero anake teng gereja. Tapi anak kula mondok teng jenengan, niku hukume kula sepundi? Piye mbok hukumi, mbok kon tarawih? Iki kula jawabe nggih. Mumpun wae niku dilakoni donga sing ben wonten jalan keluar nggih. Hukume nggih mboten enten wong darurat. Wae niku dilakoni riyen nganti ana jalan keluar.